Hãy subscribe
sangar pati lampah hira alon Padaya yuwarna nira Iwang Suksma mangadili nuwih payungana marang panjenengan ingsun nyuwun sewu dereng dangu rawuhipun Kanjeng Bapa ing Sukalima Bapa Panembahan Begawan Durna wonten ing kasatriyan Madukara Kang putra pun Arjuna ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk dumateng sahandhak pepada paduka duh Bapa Panembahan ing Sukalima. Nuli. Sumolole sumorati dok ing dungkul dadi alas-alas dadi wana dongkrek monyor-monyor. Iya. Yer. Angger anak lanang si Janaka bocah bagus, bocah sigit, bocah jentara. Banget panarimanipun bapa dene jeneng sira ngaturake pambage panakrama marang pun bapa wis ndak tampa tiba sepadha-padha ora liwat puja pangestunipun bapa tumanduka marang anak lanang anak Angger Janaka Dananjaya. Lho inggih bapa sanget anggen kula mundi
pangestu ingkang rumentah kula kalungaken wonten ing Jonggo kapetekaken wonten ing Pranaja rumeketing Wardaya mugi anyembana kayuwanan kula sumrambahipun para warga Gong ing kasatriyan Madukara. Sumangga kula aturi lenggah ingkang kanthi prayogi do Bapa Panemban Sukalima. Yayang Nger Arjuna kaya ora kurang kepenak anggone pun Bapa lungguh ana kasatriyanmu, kasatriyan Madukara kene nang. Paman Harya Sengkuni paman. Rawuh handika paman wonten kasatriyan Madukara mriki manggih karahayon nggih paman. Nuwun inggih Nger. Waleh-waleh menapa? Anggen kula sowan wonten ing kasatriyan Madukara mriki kali saking rubeda boten langkung salam taklim kula unjuk dumateng anak Angger Raden Janaka. Paman Harya Sengkuni paman sanget anggen kula nampi mugi andayanana bagya kayuwanan katuran lenggah pinarak ingkang kanthi jenak paman Harya Sengkuni. Inggih Nger, inggih. Semunipun boten kirang sekeca malih anggenipun kang paman ing kepatihan Ngabyantara wonten ing kasatriyan Madukara mriki. Bapa Durna njanur gunung Kadingaren paduka Bapa Guru ing Sukalima rawuh sarimbit kaliyan paman Patih Harya Sengkuni. Baya wonten wigatos ingkang pundi sumawi kang Bapa kula aturi paring dawuh. Kang putra ing kasatriyan Madukara arsa nyuwun katerangan dumateng Kanjeng Bapa ing Sukalima Kanjeng Bapa Guru Durna. Janaka Arjuna Dananjaya Naga Mahadau Untadi. Ngene ya kula. Purwa madya wasana samendang datan ana ingkang karempit mbok menawa ana sisiping tembung pun Bapa Diagung Pangaksamaya nang bocah bagus Arjuna. Nok nenun inggih Bapa Panemban Janaka kula wonten dawuh. Mangkene pun Bapa nganti tekan prapta ana ing kasatriyan Madukara kene mung bakal nyocokake kabar ingkang sumebar pawarta ingkang warata. Apa pancen bener? Apa pancen bener kapara nyata kalamun ta dina sak mengko jeneng sira muridku Angger Janaka arep besanan karo kakangmu Jodipati. Apa bener jeneng sira Arjuna arep besanan karo kakangmu Werkudara? Nger Arjuna mara biage pangsulana kula. Bapa lakar kasinggihan dawuh jengandika Bapa Panemban Durna. Anak kula nuwun inggih pun nini Pregiwa sampun kencan rembak kaliyan kulub Gatotkaca. Namung kantun nenggo kepiyak ing damel. Nuwun inggih boten wonten asanes kejawi namung selikur dinten malih duh Bapa Panemban ingkang putra putri nuwun inggih pun nini Pregiwa arsa dedaupan arsa kapalakrama kaliyan bocah Pringgondani putranipun Kakang Mas Raden Harya Werkudara ingkang akekasih Raden Harya Gatotkaca. Alah Janaka kula wonten dawuh kaya winalik sing dadi rasanipun Bapa ing Sukalima kula. Krungu kabar iki pun Bapa kaget kosik to Nger, kosik bocah bagus Arjuna. Jane jeneng sira Arjuna kuwi isih nganggep pun Bapa iki gurumu apa ora to Nger? Bapa Panemban paduka Bapa Panemban Pandhita Durna mboten namung kula anggep minangka guru kula. Paduka Bapa Panemban ing Sukalima mboten kula anggep namung dados guru utawi dwija kula. Malah kepara sampun kula anggep kadidene Sudarma utawi tiyang sepah kula piyambak. Kenging menapa paduka Bapa Panemban Durna ngendika ingkang kados mekaten. Janaka kula wonten dawuh. Yen jeneng sira Janaka isih nganggep aku iki gurumu,
Kepara mbok anggap aku iki kaya wong tuamu dhewe. Kenang apa? Kenang apa kok kowe Janaka arep duwe gawe mantu ora matur pun bapa luwih dhisik Arjuna. Permara manguswa umyong ambengeng. Kabdi darunaning kaswasih ring marga Hamalakung. Arisang gondo mastrat maca leng-leng lalu manguladi. Surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah. Umyos Hamara maya hampo ayo wangsulan Janaka jawaban Arjuna. Yen aku iki sing mbok anggap dadi gurumu, yen aku iki sing mbok anggap dadi duwi jamu kang kadidene kaya bapakmu dhewe. Kenang apa? Kenang apa arep duwe gawe mantu, arep duwe gawe gedhen-gedhen, ngundang dulur adoh, ngundang dulur cedhak, ngundang tangga teparo, lah kok babar pisan ora nyenggol pun bapa ing Sukalima. Karepmu piye Arjuna? Duh bapa panemban, jalaran saking katahing jejibahan ingkang sinangkul pundak, kathah kewajiban ingkang sumampir pundak kanan kang sarta kiring, ngantos kula supe ngantos Janaka Lipya paring pawarta lan matur dumateng jengandika Bapa Guru Panembahan Begawan Durna ing Sukalima. Sok-sok neh aja dibaleni ya kula, sok-sok neh aja dibaleni ya Mbah Janaka. Merga apa? Merga ngrabeke anak iki ora waton grusa-grusu Arjuna. Ngrabeke anak iki ora mung kanggo sedina rong dina, nanging sepisan dinggo selawase. Tur cara wong tuwa-tuwa biyen arep ngrabeke anak iki ana petung-petungan, ana aturan ingkang gumathok. Inggih. Inggih nuwun pangapunten Bapak. Bapak Panembahan Begawan Durna. Sik, pun Bapak arep takon luwih dhisik lawan jeneng sira muridku bocah bagus, bocah sigit, bocah Jentara Arjuna. Lho nggih, paduka Bapak badhe nyuwun katerangan babagan punapa. Ngene. Anakmu si Pregiwa sing bakal kok rabeke karo si Gatotkaca bocah saka Pringgondani. Apa wis mbok etung kanthi jangkep karo etungan Jawa sing diarani etungan Pancasuda apa durung? Tak baleni. Anggonmu bakal duwe gawe ngrabeke anakmu si Pregiwa. Kelawan si Gatotkaca iki wis mbok etung nganggo etungan Pancasuda apa durung Arjuna? Ora coba Wansulana. Nun inggih dereng Bapak. Kepara kula nembe mireng menika mbok menawi ndhawuhaken utawi ngrabeke putra menika kedah ngagem etungan ingkang sinebat etungan Jawa ingkang sinebut etungan Pancasuda kala mau. Wong Jawa kuwi kudu njawani. Wong Jawa aja lali jawane Arjuna. Ora kena ambi awur-awur. Tundane iki mengko bakal gelo tiba mburi Arjuna. Gelo iki nendi-nendi tiba mburi. Ndak enek gelo, getun iki tibane ning ngarep ndak enek. Tiba iki jenenge gelo, getun iki mesti tiba mburi. Nek getun kok ning ngarep iki jenenge dudu getun. Nuwun inggih. Nek ngarep iki jenenge pendaftaran. Nuwun inggih. Getun menika tiba mburi, gelo menika tiba wingking Arjuna. Nuwun inggih. Lajeng ingkang dipun kersakaken utawi ingkang dipun wastani etungan Pancasuda menika jentrehipun kados pundi, cak-cakanipun kados pundi Bapak Panembahan Pandhita Durna. Rada maju lungguhmu bakal tak wedharake, bakal tak
jelasake sing jenenge etungan Pancasuda ki kaya apa Janaka? Mangun kong kanduhan limang lir-lino tanpa kanin lir-lino tanpa kanin yen tantu lusa mengko Sang Hyang Utama Arjuna Janaka kula wonten dawuh Bapa Pancasuda kula dereng sumerap etungan Jawa sing jenenge Pancasuda kula dereng mitambuh Bapa Panembahan Pandhita Durna ngene jlentre Panca kuwi tegese 5 Suda kuwi wis ngarani inggih lajeng kersanipun Bapa Panembahan Pandhita Durna kadosa pundi ngene Pancasuda kuwi jlentre dina kelairane manten lanang karo dina kelairane manten wedok kuwi dijumplah nek wis dijumplah banjur disuda 555 kari turah tira kuwi sing jenenge etungan Jawa kang ingaranan dening etungan Pancasuda inggih la lajeng jlentrehipun utawi cak-cakanipun kados pundi Bapak Guru ngene yen dina kelairane manten lanang karo dina kelairane manten wedok wis kelakon dijumplah njur disuda 555 kok entek kuwi tegese kobong kuwi tegese sampyuh durung nganti tutuk anggone omah-omah durung tutuk anggone bebrayane mantene si Gatotkaca lawan Pregiwa durung tutuk mantene mau bakale mati kabeh kuwi yen disuda 55 ora ngiso jenenge kobong utawa sampyuh Janaka inggih tak yen disuda 55 kok turah siji kuwi jenenge pegat pati kuwi ya elek kuwi ya ora becik sakramu ki rabi mantene bakal mati salah sawiji Arjuna lho inggih lah sing paling apik yen to disuda 55 turahe loro kuwi tegese jodoh inggih paham lho inggih lajeng tak yen disuda 55 turahe 3 kuwi ya apik kuwi ya becik satiba malange bakal kepenak sing dadi uripe arepe dodol bakal makmur arepe nandur bakal subur usaha apa wae ya bakal sempulur inggih lajeng tak yen disuda 5555 kok turah papat kuwi jenenge pegat urip lupute sing panten kena godha njur pegatan ya pegat rejekine sak tiba nangine nyambut gawe ora ana asile kena diarani pedaringane bocor nuwun inggih mudah ngerti paham inggih Bapak lah anakku si Pregiwa arep kok jodoke kelawan si Gatotkaca wis kok etung kanthi jangkep wis kok etung kanthi teliti kanggo etungan Pancasuda apa durung Janaka nun inggih dereng Bapak la iki ya saiki diitung bareng-bareng si Pregiwa anakmu wedok anakmu wadon kuwi dina kelairane apa Arjuna nun inggih anak kula putri nun inggih
Pregiwa menika lairipun nuninggih Buddha Kresna. Buddha Kresna lakar kasinggihan. Buddha Kresna kuwi tegese Rebo Wage. Lakar kasinggihan bapa. Dah, Rebo kuwi 7. Wage kuwi 4, 7 tambah 4 kuwi 11. Inggih. Rebo Wage iki 11, 11 iki nomor kirik. Inggih. Kok apa kancamu, Kang? Lah saiki sing Gatotkaca. Gatotkaca dina kelairane apa Janaka? Gatotkaca menika dinten kelairanipun nuninggih Tumpak Seta. Tumpak Seta ki tegese Setu Legi. Setu Legi. Lakar kaluhuran kados mengaten Bapa Panembahan. Setu ki 9, Legi ki 5, 9 tambah 5 14. Nah, saiki dijumlah bareng-bareng dina kelairane Gatotkaca kelawan si Pregiwa. Pregiwa 11. Gatotkaca kuwi 14 tambah 11 ora ana liya kejaba mung 20. Nggih, 20. Lamun disuda 5 wekasane entek kobong. Sampyo bakale omah-omahe anakmu si Pregiwa lan si Gatotkaca. Oh. Sampeyan iki wong ora sesane nyabrak saged. Dipikir ya bisa Janaka. Diteliti bisa Arjuna. Ojo banget. Panembahan Begawan Durna sanget mboten nginten sanget mboten duga mana menawi badhe kados mekaten kahananipun kang putra kula kekalih nuninggih Pregiwa Dalasi Gatotkaca Bapa Panembahan. Mula yen ana apa-apa ki wong tuwa melu disenggal, wong tuwa melu dijawil. Aku ora pamrih apa-apa Arjuna. Pun Bapa Durna ora duweni karep utawa pamrih sing piye-piye. Nanging yen ana apa-apane kaya mangkene, sapa sing arep tanggung jawab? Kalamun to besok ana sambikalane. Nanging kabeh mau balik marang rasamu dhewe. Balik marang rasane Arjuna dhewe sing bakal nentokake abang ijone lakon. Lho ninggih Bapa Panembahan. Sareng kula raos-raos, sareng kula teliti kanthi permati ngantos dumugi ati, sareng kula kandhas nganti tatas dumugi ning tias, sareng kula gonta kanthi cetha sajroning nala. Ageng katresnanipun kula dumateng anak kula pun Pregiwa. Kula mboten saged mbayangaken menawi bibar Apalakrama anak kula pun Pregiwa dalah Gatotkaca gilang-gilang ingkang dados kuwandanipun Bapa Durna. Margi pundi ingkang kedah kula tempuh Bapa Durna? Aja susah hatimu. Lungguh dhisik kang kanthi prayoga. Leremno rasamu luwih dhisik Arjuna. Pindha kumbang ajab ing tawang susuk ngangin ngendi nggone Bapa
Bapa Panembahan Resi Durna ingkang minangka jinejer dados tiyang sepah kula. Bapa Panembahan Pandhita Durna ingkang dados dwijanipun pun Arjuna. Sareng kula gagas, kula teliti, kula penggalih, sareng kula raos-raosaken. Pedah menapa? Pedah menapa kula ndhaupaken si Pregiwa kaliyan si Gatotkaca menawi tembe wingkingipun anak kula kekalih badhe nemahi pepati Bapa Durna. Pol ngetepol 7 dina lah. Bar 7 dina anakmu Pregiwa karo Gatotkaca bakal mati. Kuwi paling suwi kuwi. 7 dina bar api mudhar anakmu. Ye. Ora apa wae kudu dipikir luwih dhisik mumpung sega durung dadi bubur. Ngono? Inggih. Menawi mekaten kula saged hanemtokaken Bapa Panembahan Resi Durna. Nentoke piye Janaka? Dedaupanipun anak kula pun Pregiwa. Dedaupanipun anak kula Pregiwa dalah si Gatotkaca. Badhe kula wurungaken, badhe kula batalaken Bapa Durna. Aku ora ngongkon lho, aku ora ngujuk-ngujuki lho. Kabeh keputusan balik kowe Arjuna. Aku ora mengkaruhi kowe, aku ora ngorohi kupingmu. Nggih, Bapak. Kang margi mring kautaman tan pegat mring pangestine aku ora mengaruhi Arjuna. Aku mau mung kandha ilmu Jawa sing jenenge Kawruh Pancasuda. Ilmu Jawa ingkang ingaranan ilmu Pancasuda. Nanging kabeh keputusan balik ana ing atine jeneng sira Arjuna dhewe. Bapa Panembahan Durna piye bocah bagus? Sampun madhep kang sarta mantep ingkang dados raos kawula. Luwung kula wurungaken, luwung kula batalaken dedaupanipun putra kula kekalih. Tinimbang nampi bebendu ingkang boten enteng Bapa Durna. Ya, pancene kudu kaya mangkono. Nanging Bapa Durna, piye ana masalah apa Arjuna? Janaka gadah damel kantun 21 dinten malih, 21 ari malih. Ulem utawi undangan sampun sumebar. Lajeng menawi kula gadah damel wurung, lajeng anggen kula gadah damel batal. Menapa boten kucem ingkang dados asmanipun kang putra Madukara pun Harjuna Bapa Panembahan. Kabeh kuwi kena disikapi. Sing jenenge kodrat kuwi kena diwiradati Arjuna. Aja mupo rasamu lho. Kowe arep duwe gawe manten tetep ora apa-apa, dilanjut wae. Lah lajeng nek mantene lanang disalini. Lajeng sinten ingkang dados liranipun Bapa? Aku duwe jago. Aku duwe jago yen iki mengko mbok rabeke. Karo anakmu si Pregiwa nganggo etungan Pancasuda hasile bisa temonjo. Jagoku ora ana liya ya kuwi isih ponakanmu dhewe. Putra nata ing Ngastina si Lesmana Mandra Kumara. Lesmana Mandra Kumara iki dina kelairane Kemis Kliwon. Kemis Kliwon. Iya. Kemis ki 8, Kliwon uga 8, 8 tambah 8 16. Dijumlahke karo dina kelairane si Pregiwa 11 tambah 16. 11 tambah 16. Nuwun inggih.
Kuwi 17 piye disuda 555 turah loro ora jodoh ngono kuwi jenenge. Ye. Manut wong tuwek iki penak. Nggih. Inggih. Piye aja kriyak-kriyi piye? Keputusan adalah tanganmu Arjuna. Emane-mane duwe gawe sepisan. Kowe mbubak to iki? Nggih. Lah iya. Emane-mane duwe gawe ropiak-ropiak, kadung nanggap wayang, kadung nanggap campur sari. Kadung nyalang sinden-sinden campur sari kok batal mantene mati let 7 dina. Nggih. Piye? Menawi mangkaten kula sanget condong ingkang sarta rumaja. Heeh. Menawi anak kula pun pergiwa Jinatukrama kalian Atmajendra Ngastina putranipun Kakang Prabu Duryudana nuwun inggih ingkang akekasih Si Lesmana Mandra Kumara. Kuwi tenan Arjuna. Nuwun inggih Bapak, yen ana brontake anakmu sing pergiwa, kula piyambak ingkang badhe tanggel jawab ya. Yen panjenengan ngono, sinek-senan bumi langit, Janaka tetep bakale duwe gawe mantu. Ning mantene ya kuwi si Pregiwa Kang Jinatukrama anak Kastina Lesmana Mandra Kumara Arjuna. Yeta wawan sabda Gorek kang sumewa Gegereng masewakan Kathah samyana areka wonten wirada mekta Padha ing wantilan sawenehan areka uga tilar panggengan lagi ecokan lagi paman pangandikan kasaru gegering kelabet pisowanane Rasatriya Randu Gumbala Raden Harya Antasena rebebeh gawe cingak ingkang samyamura lagi jawaban sabda orang kang suming
puspita kasiring samirana mrih Om Sekar kadung ko ngas gandanyo maweh laras lenaning driya yen ora sisip sing dadi panduluku iki ndak sawang ponakanku bocah Randu Gumbala si Antasena padha becik sak tekamu mapan ana kasatriyan Madukara kene he Antasena iya paman sowanku mrene ora nyandung rubeda sawiji apa nirbaya nirsangsaya kang dadi lakune si Antasena Detiku katur ya paman, paman Arjuna. Iya Antasena. Banget panarimanipun paman ora liwat pangestunipun paman tumuli tampanana bocah bagus Antasena. Dalem pangestune pamanmu Madukara gek ditampani. Ya paman ya. Wis tak tampa gawe bungah sajroning manah. Lah banjur tekane Antasena mapan ana kasatriyan Madukara iki mau sarimbit karo sapa? Karo Siwa Anoman lan Kakang Antarja. Lah kok uwakmu si Anoman kelawan kakangmu si Antarja ora melu mlebu? Ndak kok paman. Lagi gayeng jagongan ana njaba sajake. Oh iya. Lah banjur duwe sedya kang endi? Dene kowe Antasena prapta ana ing kasatriyan Madukara kene. Antasena. Ngene Paman Arjuna, petung wis dadi. Petung wis cetha ngegla kang tanpa warana kalamun selikur dina maneh ora suwe kasatriyan Madukara kene bakale ropian-ropian duwe gawe mantu rak ngono to paman? Iya, bener sing dadi kanggamu. Lah banjur piye Antasena? Adicara dedaupan ana kasatriyan Madukara kene bakal digelar kanthi hiburan kabudayan seminggu tanpa kendhak. Rak ngono to paman? Iya Antasena pancen bener. Lah iki ngene. Antasena bocah Randu Gumbala tekan ana ing Madukara kene. Aku mung dapur utusan. Aku mung dapur duta. Aku diutus karo Rama Kyai Werkodara. Babakan saking seni lan kabudayan, hiburan ropian-ropian kang maneka warna iki Paman Janaka ora dikeparengake ngetokke ragak.
mergo dawuh Rama Kyai Werkudara perkara ragat perkara biaya perkara probaya wis dicukupi ro omah etan ngono Antasena iya paman jadi paman Janaka rasa dadak repot mikir sing piye-piye bakune kabeh wis tumepak kabeh wis ditanggung lawan pihak Jodipati ingarya dangsare adicara ngono Antasena iya wis paman kuwi wae sing arep tak andharke kuwi wae sing arep tak aturke marang paman Madukara paman Arjuna ana klera-kleru anggone Antasena ngatur aku daluk ngapura ternyatane wiwit biyen mula nganti tekan ing Palungguhan saiki Antasena wis kondang ora iso basa ora ngerti babagan tata krama karo yudha negara ning ragaku karo batinku ki padha lairku karo atiku padha jobone Antasena karo jerone Antasena ki padha yen abang tak kandhake abang yen ijo tak kandhake ijo ya Antasena babagan adicara rupian-rupian kabudayan kang maneka warna tinemu mburi nanging pamanmu bakal kandha sing luwih wigati marang jeneng sira Antasena babagan apa paman kok sajak nyoladi rada maju sing dadi lungguhmu Antasena kagiat arisan kapirang Morinanggul kinempit bejo sangretnaning bawana Duh sang arep-maning bawana ya si tukang malangan ati ya si tukang sing tias ya si tukang kudu kering mapan kebeneran kuwi Antasena teko ana kasatriyan Madukara kene tegese ora susah dadak Janaka marak ana kasatriyan Jodipati perkara arep nanggap wayang ora perkara nanggap campur sari dudu lho lah perkara apa paman ngene ing Ripalungguhan iki matura lawan bapakmu Werkudara kalamun dina sak mengko dedaupane si Gatotkaca lawan anakku si Pregiwa bakal ndak kurungake tak baleni pisan maneh Antasena kalamun tok ing Ripalungguhan iki dedaupane si Gatotkaca lawan anakku si Pregiwa bakale ndak kurungake piye aja guyon iki petung tuwa aja godorakan tangan Derawat wati wedi lamun kaungan Paman Janaka aja guyon babakan rembug tuwa ya paman Antasena kapan pamanmu iki tau gojek babakan wigati pun paman matur witing klapa sak lugune aku ora lila pun paman ora lila kang sarta legawa yen tok anakku si Pregiwa dirabi kelawan kakangmu Gatotkaca. Lho, kose to? Kamangka biyen ki rembug wis cocok lho. Petung ki wis gumathok. Kakang Gatot lan Mbak Yu Pregiwa uga wis ditali nganggo tembung lamaran. Lah kok saiki marek grembyang iki dalarane apa, Paman? Eling, sampeyan ki satriya lho, Paman. Sipating satriya ngono lati pakarte kudu nyawiji. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Kok iso batal iki?
Kok iso ujug-ujug batak iki penyebabe apa ana wedhus loro ning guriku iki? Hah? Yen wedhus loro, tempe loro ning guriku iki sing dadi jalaran batal rabine Kakek Gatot lan Mbak Yu Pregiwa. Wedhus loro guri iki tak blehe dina iki. Ning jero awane sumuk. Ora tak dikai. Pak golek angin luwih dhisik. Pengecut. Dudu Antasena dudu. Dudu panemban Begawan Durna, dudu uga perkara Paman Patih Harya Sengkuni. Lho, lah iya perkarane iki apa lho? Ngene ya Antasena. Krana aku ngeman kelawan si Gatotkaca lan Pregiwa. Lho, lah yen pancen perkarane alasane ngeman ora ngono kuwi cacane, ha? Ha wong bocah loro wis padha senenge lho. Wong bocah loro wis padha tresnane ning ndi buare gonceng cah loro lho. Hah? Wis padha manunggal cita rasa budi kelawan kersane lha kok malah arep diwurungke, kok malah arepe dibatalke nganggo rumus model piye ngono lho. Hah? Kowe iki bocah enom Antasena. Kowe iki bocah Gen Z. Ora mudeng babagan etungan-etungan kang diarani etungan Pancasuda. Pancasuda iki panganan apa? Pancasuda iki dudu panganan. Pancasuda kuwi dina kelairane manten lanang dijumplah lawan dina kelairane manten wedok. Banjur disuda 55555. Nyatane bareng dijumplah tenan terus disuda 55 entek ora nyisa. Kamangka yen entek ora nyisa kuwi kena sinebut kobong utawa sampyuh. Iki mengko yen meksa tetep diterak ora ana sepasar manten kekarone bakal nemahi pepati. Iki sing dadi gondelane pamanmu anggone kukuh bakuh bakale nggagalake mantene kakangmu Gatotkaca lan si Pregiwa. Lho, usik to, usik. Kuwi rak etungan biyen to, Paman. Etungan ngono kuwi kanggone sing percaya. Lho, sing ora percaya ndak apa-apa lho, Paman. Lah yen Paman Janaka percaya kenang apa ora paring dawuh babagan etungan-etungan Pancasuda biyen-biyen. Hah? Bareng saiki undangan wis mebar. Lagi ngrembug babagan Pancasuda. Ayo, sapa sing duduhke etungan Pancasuda? Sapa sing duduhi etungan Pancasuda iki tumrap Paman Janaka? Sapa, Paman? Tak geceke ndase. Dudu aku lho, dudu aku. Dudu aku. Aku rene arep becek. Aku arep nyumbang, aku arep buah. Lah sing kandha sapa, Jali? Antasena pengen ngerti, aku dhewe sing nentokake babagan etungan Pancasuda. Kok nembe dawuh saiki nganti biyen-biyen iki etungan Pancasuda ora dirembug, ngerti tekan ngendi etungan Pancasuda? Ngerti tekan primbon Mbah Gogel. Wes, kaya mutar-mutar iki. Ngene lho Paman, kabeh mau ana paribasan, ora sakakean paribasan. Cekak cukupe. Cekak cukupe Balia ana Jodipati. Matura kelawan bapakmu Werkodara. Mbok menawa mantene kakangmu Gatotkaca lan anakku si Pregiwa bakal ndak kurungake, bakal ndak batalake jagat. Ngendi papan, ngendi panggonan kok ana urawane, kok ana durnane, kok ana sengkunine. Kuwi mesti gawe geger, kuwi mesti gawe kisruh. Ora dusun, ora desa, ora kecamatan, munggahe kabupaten. Kok mesti ana geger, mesti digoleki ndi to sengkunine. Urawa mesti gawe wisa supaya ana timbuling rubeda. Lekno mripatmu jerengen bobokmu. Sadurunge Kakang Gatotkaca akrabe iki Antasena adine lanang sing dadi panitiane. Ngerti ora? Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Rawe-rawe rantas
bakal tak kutuk ora metung kuwi tuwa ora metung kuwi enom waton gawe keliliping laku gecek biase modiar Bosik lah. Aku ora melu-melu jelasne, ora melu-melu jlentrene hitungan kanca suda. Kok malah sing digecek aku lho. ora apa-apa Dek Pante dianggap latihan fisik Latihan fisik mangklekmu. Iki wis setong igla kang tanpa warana yen Antasena dadi kliliping Kurawa. Purba Kasesa tak pasrahke marang Dek Pante. Janaka Kula wonten dawuh Bapak Panembahan. ndak kira wis cukup anggonipun Bapak sapa jagong ana ing kasatriyanmu kasatriyan Madukara ini. Nuwun inggih Bapak lakar kados mekaten. Sing baku rembug wis ketemu. Pun Bapak bakal bali ana ing negara Ngastina luwih dhisik paring pekabaran marang anak Prabu anak Angger Duryudana babagan tata-tata dedawahane si Lesmana Mandra Kumara lan putrimu Genduk si Pergiwa. Nuwun inggih. Nuwun inggih Bapak Panembahan mangestokaken dawuh. Dik Pate, Piye Kakang Makning Gondel Sukalima? wedange ndang dintekke, Dik. Ayo enggak bali mring negara Ngastina. Iya Kakang Resing ngestokake dawuh. Nuwun inggih Bapak Panembahan. Iya Bina, nek kapinujon ngombe pun Bapak bakal mampir. Nuwun inggih Mangestokaken dawuh. Pati Surata. Gara-gara miturut anut sumarang mring Gusti dene sidi miwang upama panindak ing praja adil aja dadi bandara aja dadi bandara ring ngarepan mring api Madukara kadosipun badhe wonten pasulayan ingkang ngadamel gidhuing swasana menika kados pundi Raden Kakang Patih Surata gedhek narasa kawaspadanmu Madukara jagang ana sing jero beteng ana sing kandel luwih dhisik panjenengan ingsun arsa meminta pituduh muga-muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih
saenggo perkara iki enggal ngantukake colok pepadang kang sarta ngantukake titik temu. Lho nggih. Kalilan nyuwun pamit Raden, aja ninggal duga lan prayoga Kakang Pati Surata. Sabet biar katalika wau. Wis paripurna sing pasewaken eling-eling Dyan Janaka satriya lelananging jagat lan curing Madyapada. Bawane satriya sejati datang singlar saking Ubaya.
Wah syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Nduk. Anakku sing setinik-tinik, anakku sing ayu-ayu dhewe, anakku sing banget ndak tresnani, nduk anakku bocah ayu.